Gone. Wis tekan terminal Sri Madiun. Gendang ringin putih Borobudur. Wis wira kepethuk sedulur Iya. ngentak seragame anyar. Sing ngendi ta? Iki abang-abang anyar seragame. Sing lawas ning raine. Raine ora apa. Iki kepala suku deh sing di. Arep maju ora? Yo, ora usah macam-macam. Maju yo. Yo. Disiapke. Omong. Iki binatang tamu sing ngendi asline? Bintang tamu sing ngendi? Ngentak. Sampean sing ngendi? Komik Mas iki. Waduh Pak Dul. Adoh ngendi? Aduh, waduh banget saking adohe nganti ra ngerti ling arep ngarani. Teko kono kae. Ngendi? Kono kae, kota. Ngendi? Teko jikene. Anu, nggon karaokenan. Ora. Banget, Den. Ngendi? Wah, Sobone karaokean kok sampean. Wah, ya ora, kuning pendiri. waduh. Ayo, Perkenalkan. Gue perkenalkan diri. kenalin. Salam sorry ya. Ya, Singapura. Wong edan bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Raka nama kula Gendul. Gendul. Gendul bin siapa? Gendul bin siapa? Bin botol. Bener, terus sampean. AM mbok kawa-kawa. Wah, rapek ngoten niku. Oh, ya takon. Iki Mas kleru kok wis entek. Wah, sebab kali ya niku kathah ngadap. Nggih. Tenor kabeh iki sine. Wadahe jarum. Jerone tenor. Yo. Ya arep piye? Iki acara apa? Wangi-wangi ngantene apa piye? Kowe kaya kendian aku ae terus tekoan. Ora apa-apa. Ora berit ya kowe kendian. Cantik. Ayo. Apa iki? Iki nek ora lek omong kukut lho. Lagu wajib. Ya, lagu wajib sih. Ide grogi. Yo, wajib sih. Ayo apa? Ayo prokonsor. Ya. Ada? Ya. Ayo prakanca ngaruhana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kang siji iso sira ngelawan ngaji
tuane wero aku wedi. Iya. Sak manut. Wedi ndak berakot maksudnya. Ki penontonnya bagian curhat wis ilang Pak Dil. Iya. Terus kemana? Terus ki timbang arep apa bingung, Bos, apa meneh? jenenge mau gendul. Gendul. Siji Botol. Tuyul. Ya. Terus apa wajibe? Mlaku apa wajib? Oh, mlaku. Njaluk mlaku-mlaku. Ya wis teko mlaku. Apa Pak Dir? Derek. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu cet rucet jroning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa
Wis rada semangat po dong. Ya, ora Pak Monol Pak Monol apa Pak Mongol tadi? ngadeg. Nyambut gawe. Terus ke Wis rada omong-omongan malah kaya mah kemenyek. Kluget sing no RSPD. Sing mangkal pendak bengi. Oh. 5.000. Apa? Wajib apa? Wajib main? Mengakali nek kuwi yo. Ket mau mekon wajib laku wajib. Anggere ditareni, Nyanyi jajal. Wong Jawa Timur Riko. Nggih. Iki lak ruwane mirip kae lho. Sapa? Judune komet. Lak mirip. Cancil. Yo ora apa-apa wis wani Mas. Apa? Wajib main? Dipimpin wajibe. Ya. Wajib main lanang wadon nurung ilmu. Wajib main lanang wadon nurung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Aja liren yen durung rusak bodohmu. Omongi tak senggak iya juga kaget malah meneng wis buliling ya enggak to. Kaget. Malah kaget. Lire ra krungu seno darane nyentak. Iya. Jenom padahal. Alah. Apa iki? Mafailatun, Robi iku. Aku mangan seragam. Wajib pelaku. Pelaku. Ya, pelaku. Ya, pelaku ning gede. Ndang pelaku. Rambutmu
mlakune wis turuti. Apa bre? Aku gek mlaku pindho kok lempoh pisan. Soalnya iki nek obah medeni bocah. Pak Dul. Wajibnya napa Pak Dul? Robi iku Wajibnya apa? Apale? Wah, aku krungu bocoran meneh ra tau latihan. Apa kae Pak arepe? sak-sake. Robiku asale agawe wana Robiku asale agawe wana Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang Kinar mong sunah tulungi maring sembahyang tulungi maring sembahyang Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana Namung sunah nulungi maring sembahyang Ya, nah terus ini wajibnya Mafailatun. Oh benda. Ki upi mau nanti main trap kopi Pak Dul. Upi tewas. Mau perang, mau ke Magelang, mau melawan Belanda. Saya ketembak. Gugur dalam tugas. Yo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan cukup kita mencari ilmunya supaya kita bisa mempelajarinya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam. Tengah jalan dicegat. Kayak ora cakap kok promo lho masalahnya nek arep ngendeki angen. Lempoh. Bingung. Wong Ngerti-ngerti di portal dalane. hari gini kok udah promol. Iki mau jare muni ora tau latihan ning iso kompak Pak Dul. Heeh. Luar biasa. Kelebihan dari Kelebihan dari kekurangan memang. saudara Topeng Loreng Bina Muda. Terus Oh saiki wong njuk kono le nekuni le ngaji dadine.
Iya ikhwan di ronce kembang wangine mubiar kumilat aja sira mengo miturut dawuhe pangeran Kaya erpati ronce kembang wangine mubiar kumilat aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. monggo lenggah ingkang sekita urip sira ning alam donya urip iku ora ana semaya Kaya erpati ronce kembang wangine mubiar kumilat aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Kaya erpati ronce kembang wangine mubiar kumilat aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. monggo tengah kang sekita urip sira ning alam donya urip iku ora kena semaya jreng kayak apa kayak seleo apa Pas kesandung gaya. Kayak nek pas gaya heeh ditambahi tetek. Pecirit upi. Bar sarapan. Bar sarapan. Gugur dalam tugas. Ora Sambelnya pokean toh. Terus apa iki Pak Dul? Manut kae botol dan gendul. Betul dan ganti. Oh masuk. Awak dhewe tekan ngene kok masuk. Ya ora kesuwen kok. Jarene seneng sing suwe. Njaluk nggo apa? Hah? Kasihnyatan. Walah. Hah? Heeh. bar ngejob nganu solar Waras banyu. Raga kang kacirat tresna tinali tali ing jiwa kegandrong Tari balet. parasmu
Mas. Sing akon Sak mendhet baik. sapa? Mbah. Kowe sakwene ndek pacar ki jan. Gayane ra ilok-ilok. Babatono Pangeran Suci Laksono ya Allah Allah ya Allah Babatono Pangeran Suci Laksono ya Allah Allah ya Allah Pangerane paring sandang paring pangan paring welas kawulane
gumurut tambur sulit kongan nurung ngongkong kadek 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 kami